Karena serangan kalian katakan sering sekawan production audio keparang Swan Malih kumantar jeng Ayu Dian Davila monggo. Nah iki kan ngopo nang kene iki? Ora iki lho iki ngopo nang kene iki? Ora, kira yo beda to. Oh yo ding. Oh. Duwe empan papan to, pakaiannya barang busananya juga kan oh biasanya kan orang ngene iki. Kumbang-kumbang yo. Ora. Iki sing Mbak Widi le nyanyi kapan iki? Iki. Heeh. Yo sik engko bareng iki Pak dhewe. Oh ngono, oke. Oke, monggo jeng. See?
sekaligus kembali ke Injih matur sembah nuwun kagem je